misalnya aman, suasanane sejuk, masyarakate meyakinkan, sawangane desa ketok indah, masyarakate kompak ya mak. Heeh, nek ora kompak saben taun wayangan ku ora kuat kok, Nduk. Wo ngono. Heeh. Ayo, Nduk. Mbacotake lagu iki spesial bengi iki aku nggawa gareng saka tlatah perbatasan Ponogiri. Coba kilurah gareng tak turu jemeneng. Lumantar serampat cok kaya ngapa Mas Gareng ajar kenal gladi wanuh karo brayat ageng wonten ing padukan jerakah saki wotengenipun. Mangga dados serampate cok. Saiki matane sereng rasa boma kuwi gareng saka Trembol. Wilujeng dalu Mas Gareng. Dalu. Pripun kabaripun Mas Gareng? Alhamdulillah. Dalu menika saged dumugi wonten ing dusun Jerakah delingan Karanganyar. Niki dalu ngawontenaken tasakuran bersih desa utawi rasulan. Rasulan Mas. Utawi sedekah bumi. Nggih. Dicikuk dina malam Setu Legi. Pancen biasane nggih ngaten niku. Nggih, malam Setu Legi. Wayangan. Nggih, Setu ki 9 Legi 5 metu 14 jarake genep. Lah. Elok ya. Dadi mengke sak bubare rasulan nanggap wayang dalange Ki Sutarpo Petruk Gunung garenge saka perbatasan Wonogiri Jatipura Ki Pariyun Cakrawangsa Kanthaka Malaksita. Nah. Oh. Jenenge komplit.
Paryon Cakrawangsa alias Raden Mas Kontolaksito. Iya tau? Kontol koma laksito mas. Wong jeneng kok nganggo koma. Nek masjid masjid Jami ngono ae yo nganggo koma. Nek Paryon Kontolaksito ini orang nganggo koma. Jeneng rasa HP-HP rasa Edi rasa. Lo soko. Aku mau di yeah. Tambahi jeneng yo an Sutarmo Ki Sutarmo Gondowarsito. Asmo ki kinarya japa Sutarmo Suta ki anak mo ki utama anak sing utama Gondo ki ambu Warsito ki kabar bocah sing utama gandane kabare tekan ngendi-endi ngono ngerti kowe mudeng Paryon ki apa Paryon pari ki wis genah lek makanan yun ki kabeh ngayunake wah Paryon wah ya nek cokrok monggo ki Cokro monggo ki sanadyan gareng ora kok cokro monggo. Lah mau yo cokro wangsa. Oh cokro wangsa. Cokro ki gamanan, wangsa ki mangsan. Oh ngono. Dadi gaman ki metune kala mangsa. Kala mangsa. Lah nek kontelaksita. Kontho ki kontho koma laksita. Kontho ki keadaan bengi ki gareng nek laksita nglesakake bengi iki awake dhewe nyambut gawe bebarengan. Oh, dadi kowe bengi iki nglaksanake dawuh saka warga masyarakat Jerakah, nderek garing ana ing tlatah Jerakah. Ya iya, bae mbatah. Mletik kowe. Mletik karepe ra karepe. Mletik matamu. Makasih lho, Dik. Padha-padha lho, Yun ya. Jan. Wah, aku iso ngerti makam delingan iki aku leren. Leren apa kowe mau ngerti cah boncengan ning kono kok? Kowe mundhak mandek iki apa sajake golek mangsan iki kowe ngono. Ora golek mangsan Mas, golek perkenalan. Nggih. Nderek memuji mugi-mugi masyarakat ing Jerakah mriki sak sampunipun ngawontenaken bersih dusun mugi-mugi sak ayuping barak ing dusun mriki pinareng karahayon keselamatan rahayu wilujeng. Amin. Mas Gareng. Dalem ora susah kakian gunem tanpa guna masyarakat ing dusun Jerakah menika sampun sawet lawis setunggal tahun laminipun ora nate ana hiburan rakyat utawa hiburan masyarakat. Nggih, kula nggih sedhege urip lagi niki kok kula mriki. Wah ngono. Nek liwat nggih tau jaman kula adol es turut mriki biyen. Adol apa Mas? Es. Es apa kuwi? Es mambu. Es mambu? Mambu. Oh ngaten. Ora mambu-mambu. Nggih. Nggih kula nyuwun anu nggih Pak Jalan. Kula asal Kintulan nyuwun lan apa niku jineman kenyon desa. Oh. Jineman kenyon desa. Ki sing ngayati kenyo iki perawan desa iki ya desa. Desa dadi sing nyindel iki ya perawan desa Ibu Sainah. Oh kuwi jenenge Ibu Saminah Mulyono. Padha nae mbok arepe. Mangga. Mangga. Kayang apa? Langgam kenyon desa anu jineman kenyon desa Slendro Songo. Slendro Songo Malik. Diwalik nyilih pantet sih. Diwalik karepe ra karepe mlayu gagasan. Nabuh kenyon desa ya ra iso. Sang saya. Ya. Moga mbubulahke taningan lho. Sing madang ya gen madang, lah sing nyinden tetep nyinden. Kok nek bar nyinden agek madang. Iki kojrat ta anggere gareng metu ingon metu kok nek gareng wis medhun pladene mulih. Wis ora uman. Mas cepaki Mas. Anu kok jenenge loro dan kuwi dilumpukke gawake gareng Mas. Apa aku rumahmu asu? Ayo nek. Gak. Nek kira-kira kowe opel ya. Sekitare lho Bu. Waduh. Iki kembangan pinggiring kok ndara iwak dikerak kok. Mangga gen sinden diserongke sithik. Kenyamanis. Kaya ana kenyamanis. Ana kenyamanis. Yeah.
pokoknya bengi iki wayangan mat-matan kegemporo bini sepo masalah tali kotak kono wis bubar wong edan soalnya tali kotak wis pedot ngarep isine. Okay. Yeah, lanjut. Heng panjang jineman dijogeti ra cah pinter angel. Ora iso. Eleh teles, wae aku ora iso. Ora iso. Pancen kowe wis wong mletik kok, Ren. Wis. Sopo? Coba saiki kowe joget karo Siti. Hah? Yo sore. Hutan waya sore. Ayo dan diteke. Bu. Sik, Dik, Dik. Lho, larase beda. Larase beda. Oh, sing dijep beda. Iki pun, Mas. Oke, pesan kas bu, sak ramban kas, opo-opo hutan wanci sore, ayo dikande, yo asik, moga bu. Jeng dalu Mbak Siti Purwanti. Jeng aturaken milu jeng dalu ki Pak Dalang. Iya, kowe mau saka dalem bareng sapa wae? Kok dalem kok kong omah. Kong omah. Tak desa kok. Kok diajeni kok ora entuk. Lah kowe iki nek kancane diajeni kok ora oleh iki ngopo? Ya aja iri. Ya aja iri aja serik kok. Nah, apa kowe aku elek terus kok ngomah lek kowe kok dalem. Wong mbok ya tepo slira. Lah, kok ora tepo slira? Wong aku mau ya wis takok karo Mas Gareng. Sampeyan saking dalem kalih sinten, kalih putra, kalih wayah kowe ngono. Lah sing aranane aku Gareng Joko sapa? Ha, pancen kowe ya dipo 25. Umur kowe sedak 5. Lah, sedak 5. Sedak 5 wisan. Sedak 5. Kira-kira cita-cita arep teko pira? 12. Kok 12 to? 120 kuwi panuwunku sebabe mbahku lan ayahku kuwi 120 ke kasedan jan. Ora mesti kok mbah ayah teko 120 ki njur anake teko 120 ki ora mesti kok. Kuwi kari nonton kelakuane anak. Iya, lah nek kuwi tenan. Insyaallah tak gawe apik insyaallah. Ancen nek kuwi kelakuanmu sing eleki guru pamong karo kelakuanmu ora. Iya, insyaallah aku wis tobat. Coba ngaturno larase pelok. Yo Ti. Apa sing arep aturke? Selok te. Gara-gara awor siti kaya jambi sinigar lho. Iya. Sing lanang ya jambi waras karo jambi bosok. Bosok ya karepe ku diinget ya ora bosok. Ngatur kapan, Nduk? Ketok piye lho sinang. Jan elok tenan. Rambutmu ki mbok dicukur ngono lho. Lah sing warai kangeli ya iki kok. Wandane kaya munyuk ana ngangeni. Sapa sing urung kenal Gareng Trombol?
Monggo, menika lagune menapa pelok, Mbak? Mboten enten pamundutan apa ngoten. Dereng wonten, dereng, dereng. Nggih, mangke niku larasi silindro. Niki pun kadung disetel pelok. Ning no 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 no. Pas. Nyuwun fotomu ke mamon. Nah, foto, difoto. Fotomu ya, kowe rene ya foto. Ora bawa kok ora mening ngono to iki ketoke ya. Nah, gareng kan bawa. Lah iki tek cerono. Alah lah. Lah wong kuwi. Kosir ku menake sing kuwi gen parani nonton wayang nganggo seragam kok. Lah ya kok darai penonton ya bawa yo. Kok tak ibu nyatus wong telu. Penggerong telu ting cerenuk bareng kok. Aja kuwatir. Amar gareng trombol iki. Tanger pelok nem tanger. Tanger war wong kok engak bacok bathukmu. Bathuk endi? Iki. Sudi to bathuk. Ayo bathuke iki ngono lho. Oh iki kan roh aku nek swajamu nek. Nggih manut. Pun bawane sak-sake Mas. Mangga Mas Wagio. Mas Mas Wagio lecing. Pian aku kaget aku. Wong bawa kok bocah bocah kale putih. Ra wes. Kondro biyen Mas Wagio wis nate kondro. Apa kandhane ndu? Kandhane sekepiye sih? Marang nyayi. Doang manis marang yayi doang manis lah turewe meneng kaya bunga bunga bengi-bengi kowe iki karo kepiye to kowe iki? Nanggepke sound system bareng ra gunane ra digunakke ya ngopo? Lah wong bawa kok duneni. Garing stres. Garing stres tok lho. Stres tenan kowe jeneman. Eling ajroning. Iya ya iki. Bebraya. Ngelingono olehmu bebrayan karo Siti iki kebaki panggoda. Ah, digodho ke ora apa. Kebak panggung dosa ya akti. Kaya leh omah-omah karo mamahmu sing nang omah ke lak kebak panggung dosa yekti. Ora pasrah panggodho. Mang esuk iso ngingok. Lah papah mulih tak dunge iki mamah terus nyander tase. Aku jenenge wanita setia marang pria. Oh iya. Tur jejik nyamleng. Nyamleng ki sing ning jero mobile ya to. Ngrasani lho bojone asu garing ya ayu. Ayu ya dasare ya guru. Guru apa? Guru PAUD. Alah, tak kira guru SMA apa apa kok guru PAUD. Guru PAUD kok pamer lele. Lah bojoku ora patek cetha. Ya. Monggo. Rupeda kang nyrimpati. Rupeda kang nyrimpati. Duh nemasi. Rawang ayo bojo saling mbok aja kleru nyogok. Lan maneh citrae
janji. Jebul tiga gandeng marang kenyo liyo. Potomu langsung buka celok nduk. Ya lano lano ya potomu si Universitas ngendi, Nduk? UNS pundi? UNS Surakarta. Oh, sebelas UNS Maret. Surakarta. Neng nggonku sesuk, Nduk. Aku wis rampung jemben kuliahku neng ISI. ISI. ISI kuwi juga bagian isi, apa, Mas? Indonesia, bagian komputer. Eh ora enek arek ISI ki ora enek komputer. Nah. Nek kuwi ISIS kuwi. ISIS. Kler. ISI kok juga komputer. Komputer. Juga komputer ayah kowe boleh terus dicekel polisi. Oh, jebul maling to. Iya. Tibake nang ngisi gur maling to. Oh, biyen maling. Maling sing aku jebose kuwi kok. Bandane. Lan ora ana. Iya. Yeah.
ngambungi wong akeh iki ya akeh. Akeh. Bareng ning omah gure nek bojoku sepet aku nyawang. Oh nyawang bojo kok sepet ki lho. Sepet bar roh kok ngene iki lho tekan omah. Ih ambune sangit. Nene bojomu kekno wong wae. Mangsa iki kok. Kaya ngono kaya ngono ya kok gak lara lopo. Iya. Iya abene ya apik kok. Ijalno aku ora apa-apa. Tenane. Kira-kira piye kowe wani tambah piro kowe reng? Sengon sawit wani aku. Lah, sengon sawit bocah kaya ngene kok dijoli sengon. Sengon sawit sak pote ya. Ya sak lemahe no. Oh sugih berarti. Sugih apa? Wi wong Ciloko ya kuwi. Kok Ciloko pripun? Sasuwene ndek melu aku iki iso tuku lemah pirang-pirang nggone ora iso malik beselih. Ya ora iso malik wong kalen kok ya diwalekke. Nek ora sugih apa ya mobile ganti. Nah, mobil touring Pajero. Lah ya plate we urung metu lho. Pajero touring. Panas yo Pajero nek ngangsur muring. Kredit to, Jan? Ya iya. Tak kira yo lunas. Neng kan duwe, Dik. Iya iya. Lanjut pring kuning. Ya. Ya, Nek. Selalu terbayang bayang duwe. Walang sentien. Ya enak to penyakit sapi walang sentien ngono kuwi. Enak biyen saiki wis ora jaman. Lah kaya ngene iki digugah apa-apa kuwi ya cukup ngene iki nduk. Lah iya. Ya apa contone? Heh, contone kok ge apa? Ya ge dalem. Nggo ngragati anak-anak telu ya kabeh wis ngabdi negara. Anak telu kabeh wis ngabdi negara. Kang Pambayun Pambayun areng arsitek pembangunan. Arsitek pembangunan. Iya. Nyambut genteng di Mas. Bagian muda. Muda apa? Jenangan. Alah, kuli iki to. Lah kuli aku perlu arsitek pembangunan. Arsitek pembangunan. Apa temboke nek arek jenangane apa kowe sing diceprot kowe? Wah, pager tukang kuli udak. Oh, kuwi nek bahasa ngetrene arsitek purdimen. Iya, nyampur wedi karo semen. Ning ya nyukupi kok ya alhamdulillah. Nomor loro, nomor loro. Nomor loro nang kelurahan.
Oh, kaur mau kados apa carik? Carik. Bagian keuangan. Oh, keuangan. Dadi kaur keuangan. Sekretaris. Bendahara. Ya, keuangan bagian perempuan. Iya. Sing nomor 3 alhamdulillah ya wis ngegekne omah aku kok ngene mobil aku kae sing ning Jakarta. Oh, menapa kuwi? Ana blok M bagane pegawai bank. Wah. Jantel. Bank Mandiri apa? Manajer Bank Mandiri. Apa Bank DKI apa? Bank BCA apa Bank BCA-an? Oh, ana nggon Bank Jo kuwi kok. Oh, kok kan ngire. Anakmu dadi kere. Ya ora kere, 1000-2000 lak halal, juta-jutaan duplek-plek polisi wae. Yo. Arep. Lah nyanyine apa? Nyanyine piye nyanyine? Selak ijo, Mas. Selak ijo, Mas. Selak ijo, Mas. Kuwi anak wedok apa anak lanang? Lanang. Oh. Dadi nek ngamen iki lagune gur selak ijo, Mas. Selak ijo, Mas. Selak ijo, Mas. Selak ijo. Dendang gedung latihane sing latih bapake latih bapake aja macam-macam lho nggih hebat tenan masuk lho masuke lho mring nang mring Siti, Kimas Garing, Ralat Samet Lawis menika wonten kintunan serat. Kagem Pak Dalang ta Ibu Cangi, nyuwun pangapunten menika Bapak Lurah. Bapak Lurah Dr. Andes Kustono kepareng rawuh. Katuran paring pangandikan manut swasana ing dalu menika. Pramila kagem panjenenganipun Bapak Lurah Dr. Andes Kustono keparenga paring dawuh lan paring pangandikan atur sambutan kagem warga masyarakat Jerakah supados anggenipun ngluluri lan memetri kabudayan tansah linanggengna wiwit dalu menika ngantos ing sak lami-laminipun. Krana menika sasana Pandhayawara kula aturaken sak cekapipun kagem Bapa Dr. Andes Kustono. Nuwun matur nuwun. Ngrungokke sik ya maaf. Bapa Lurah. Nek ning kelurahan ki lurah, nek ning desa ki kepala desa utawi kepala desa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Enggeng kula hormati Bapak Korling Jerakah, Bapak Sukirno, di dalam Sutarmo ya, saking Yatioso, sederasan poro pangrawit pun, sadaringi pun, kabupaten Katalumpen, adik-adik saking mahasiswa KKN yang kula tresnani, sedoyo Bapak Ibu pandemen wayang kulit ing dalu menika kula sangat sangat tresnani. Ngambali atur semoga kula dereng sampeyan sareng njaluk raos puji dhateng syukur dhateng asta dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kawit ing dalu menika kula lan panjenengan sedaya saged-saged makempal manunggal silaturahmi wonten ing lingkung papan mriki kanthi kawontenan wilujeng rayu. Matur nuwun kula saking atas nami saking pemerintah Kelurahan Delingan dumateng panitia ing dalu menika sampun saged ngawontenaken kegiatan rutin ingkang arupi bersih dusun ya. Menika saestu menangka wujud syukur dumateng ngarsa dalem Gusti Allah ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat nggih
ngarepi rejeki mugi-mugi sasampunipun ngawontenaken Gusti Dusun menika sedaya warga Jerakah menika pinaringan rahayu selamat nggih dipun lancaraken sedaya urusanipun nggih sekedhik kalau melihat babakan pemerintahan menika dana saking pemerintah Kabupaten Karanganyar ing ngarepi sarpras nggih menika sampun cair semoga kula nyuwun tulung sedaya warga Jerakah guyub rukun anggenipun bangun ingkang dipun biayai saking dana sarpras saking kabupaten menika. Ugi mangke sasampunipun dana sarpras menika mandhap wonten malih wiwit taun 2019 menika wonten ingkang naminipun dana kelurahan nggih. Menawi desa ada dana desa, untuk kelurahan ada dana kelurahan. Namun besarannya tidak seperti di desa. Kegunaannya bisa digunakan untuk pemberdayaan masyarakat dan bisa digunakan untuk sarana fisik. Lajeng kula mboten kata lumpen selalu mengingatkan kali panjenengan sedaya babakan merawat dokumen kependudukan. Biasanya dokumen kependudukan ini sok beda-beda datane nggih. KTP, KK, akte napa meneh kali sertifikat. Kadang-kadang beda nggih. Wiwit dalu menika mangke diteliti dhewe-dhewe nggih. Sertifikat iki wis padha karo jenenge napa dereng. Kadang-kadang disepeleke. Ngoten niku, tapi sewaktu-waktu digunakan grupiakan nggih. Nah, ngaten menika kedah wonten pengadilan. Terus kadang-kadang sok gampangke lah lurah iso bisa itu tapi dipaksakan ya. Yang benar harus lewat pengadilan ya. Lo menika data KTP, KK apalagi data surat kematian ya. Surat kematian kok biasane angger dibutuhke lagi golek yang ngoten niku mesti arti go urusan tanah ya. Kula nyuwun wiwit menika dipun teliti data kependudukan menika. Kula kinten namung semanten mawon nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, matur nuwun Bapak Lurah Wustono ingkang sampun paring sambutan kagem warga masyarakat Jerakah maliginipun. Nggih, kula nggih nderek imbuh wuwuh dokumen kependudukan menika sangat penting di saat atau di era sekarang ini. Terkadang KTP niku eneng KTP asmane Suparmin. Delalah eneng kakak iki jenenge Gurparmin. Itu saja bermasalah. Nggih, bermasalah. Terus apa meneh tanggal lahir sing ora cetha. Eneng kakak tanggal lahir 7, eneng KTP tanggal lahir 20. Lan iku ya ora kanggo. Apalagi kalau di buku nikah, di KTP dan di KK itu sak berbeda niku saya ora kanggo. Contohnya panggenan kula wonten punya anak mau bekerja di luar negeri. Anaknya arep ngurus paspor. Bapak iki eneng KTP jenenge Abdul Ghani. Eneng nggon KK asmane Sugino. Engen enong gen buku nikah jenenge Gino. Lah niku ngantos sak yaketen Kang Putra dereng saged bidal dateng Taiwan. Mila saking menika kula nderek ngimutaken bilih dokumen kependudukan harus tertib dan harus sama serasi sepadan. Oh iya. Nderek ngilike imbuh wuwuh ya elek-elek iki ya ngurusi nggon pemerintahan desa ya maeh. Mula kang mangkonon duk ora lidok ya mung nderek memuji muga warga masyarakat Jerakah wis diparingi seserepan karo Bapak Lurah iso nindakake apa sing dadi dawuh-dawuh ki mau. Iya Mak, iya. Luwih-luwih arep ana dana kanggo infrastruktur ngecor dalan. Wah, jan kelurahan iki arep entuk dana desa ning dana kelurahan saiki ya, Nduk. Mulai tahun 2019 iki ya Mak,
muga iso bermanfaat bagi masyarakat Kelurahan Delingan. Ye, Mbak Lastri tak aturi jumeneng sesarengan kalian ki Lurah Gareng Walik Selendro. Ye. Wis. Mataram, Cok. Ayo, ayo, ayo. Timur sekarang nih, ayo bangun keluarkan nih, asik sayo. Urupe ora kaya gareng kok. Pripun? Angger dikae, angger enek sing ngadeg iki ya rada seger. Heeh. Dalak ya tengok-tengok ngedep debok. Makasih lho, Reng ya. Padha-padha. Ya, selamat malam Abang Gareng. Wis ora jamak pokoke saiki wis ora gumun. Ora gumun? Roh gareng kok ora nyekel ki tak roh wonge. Tenan. Lah kuwi ora mergo seneng, ora mergo naksir, ora mergo gumun. Mergane? Mergane memelas ngono. Ya memelas ora nek dicekeli nang pikir ya mak nyes ngono kok. Lah nggih to. Kula nyawang bocah kados ngeten iki besok nek gedhe kados nopo. Wah apik, Nduk. Kuwi nek gedhe ya gagah bagus. Saya nek wis cukul untune karo rambuté, Nduk. Ya kayak ngerokok kowe. Akeh eram lah. Ya kaya ngene iki ya anak menungsa iki. Anak menungso. Anak menungso. Kowe anake sapa? Aku yo tetep duwe kertu penunuk aku. Heh? Penduduk? Ya penduduk. Oh, kertu penunuknya apa? Kertu kok kertu penunuk iki. Gawanku nang ndi penduduk komplit apa-apa komplit, lan nang ndi takoni oh Pariyun, Trombol dadi pura. Ora percaya nek kuwi ndek KTP kecamatan kok. Kowe wingi kae jare nginep nang hotel Ken Dedes kok. Ditarik KTP orang duwe. Kok kaya pas keri kok. Sanu pengin nginep ning gubukno kok. Yo gubuk asmara. Asik. Lagune gludug asmara. Asik sesak sesak. Isis katut angin we.
Iya, angkat ke. Gila nih. Si ibu, ya kaya-kaya kayak ponakmu, putih gak pedet bu. Orang ini kita mumplung. Kalau pokoknya ini gue bocor aja sudi dong. Wah, alah, bocor aja ngerebut naik uangnya kok. Ya karepin ya gelap ya. Alah, yang penting halal, bisa ada izinnya, ada surat. Ada suratnya, ada kitire. Nah iya toh. Kitir ini kitir apa? Biar ini ada nyadong lo ngopet nganggu kitir. Orang tau cilik. Campur sari gagrak kino. Campur sari gagrak. Campur sari. Campur sari. Campur sari. Campur sari gagrak. Campur sari kok campur sari. Alhamdulillah aku jurip. Iki usah alhamdulillah. Nah apa rendang mati? Tiba ilatku ini biar ini cewek. Tak dandanya tak jutaan. Isa cewek? Demen cewek. Dan kaya warga dilat mau wedok lo langsung. Wih puli ilat ini mau dilip karo upo kan tuh. Gue cewek. Iya lanjut. Cakatan. Ayo. Catatan cerahnya di sesuk jam lebu kuliah. Hah? Wis sesuk jam lebu kuliah. Setuku lek setu mung setengah hari. Oh, setengah hari. Sing setengah hari nggo ngarit. Kuliah ya apa? Miku kuliah. Mengko. Asmoro melambangkan Mas Garing orang di KTP nginepin neng gubuk. Eh, sing akon linggih sapa? Dereng ta? Urung kon linggih kok sarep linggih. Salah. Masih nuansa Slendro. Urung kon linggih. Coba, kowe arep ngatur kapan nuansane Slendro. Niki wae tepan nyuwun. Pun apa? Pak E sing mriku. Pak E lemu wae ngersake. Pak E lemu. Ngersake apa kae? Sing dikeroyok semutnya apa?
Manis. Manis. Oh, belok. Ki manis ki belok. Mas Garing ya manis. Manis. Ya. Manis. Mas Garing bodine kuning langsat. Langsat. Kuning langsat men ki odolmu apa? Heh. Kok iso kuning men ki odolmu apa? Watu. Ya aja nesu ngono. Balik belok. Nek ngenyek men ya kuning tenan lek. Agar rada ireng titik wae tak cet. Mangga kinlayatan kumandanging lelagon manis. Manis. Yeah, yo.
kasih. Matur nuwun permintaan manis sampun kepareng katur. Menika wonten Nawala. Nggih. Kanthi atur assalamualaikum, waalaikumsalam. Saking kula Pak RT Wirya Yatmin. Nggih. Katur panjenenganipun Ibu Limbuk Tai Mas Petro. Kepareng kula nyuwun gending. Pepeling dipun bawani. Gending menika kula aturaken kagem warga masyarakat Jerakah lan lingkunganipun. Ugi Bapak Korling Jerakah, cekap semanten atur kula. Mugi ndadosna jambining sayah. Wassalam nggih. Menika Bapak RT ngersakaken lelagonipun pepeling. Oh, karo lagu tempiling yo. Lor dhewe bawa sik. Gede, bawa sik. Rukun lima, Islam lima. Ya, ala. Nyemut ireng. Semut, semut. Ayo we cara bawa semut ireng piye, Rek? Aku ya ala sapek kok. Semut ireng. Nah. Mega. Ya, alon-alon. Santai we, Wadhe. Rup. Nika mung nutuk kotak aja kaget karepe. Rukun Islam kang limo puniki pengirong saka tlatah Ngawiyat eneng tlatah Berjo cedake Tlaga Mardirta nano katindakno mring para saksama mring para saksama ngature linggih kok aja padha ditinggalke aja padha ditinggalke rukun Islam puniku sahadate gemblogok suarane gemblogok soalnya ya elok jembeng lur ya kang ongko loro lano lano hei ojo ganggu lano lano kang ongko loro kang ongko loro kang angka loro salat ongkang angka loro salat dende kang ka telu Ramadan nindak no poso kapat ya kat ping limong ibadah haji rukun Islam sampurna kur Ibu Mulyono dalah Ibu Heru. Ya, pepeling, kira kendang le, kendang le, pepeling kendang, ya le, tak cuca. Lut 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 lut. Tidak hilang, tidak hilang.
Sarno. Siram komplit. Tak hidup-hidup kaya tekun le ngibadah. Tenan wah keklambine. Sing sepisan maca syahadat loro. Sholat. Gelem sholat. Telu gelem bayar zakat. Sing papat gelem poso. Peng lima munggah haji. Wah Bu Haji. Sopo Siti. Wah kondang. Ibu Haja Siti Purwanti wah janelok tenan. Kiai Haji Pariun ora patut. Bapak Kiai Haji Pariun Cokro Monggo. Ora patut. Aku. Ketoke wagu. Sing penting ku umroh sik. Apa, Mas? Umroh. Gumoh apa? Umroh. Oh, ngono. Siti. Lastri ngadeg. Diringke kijinge, heh, kaya ngapa? Ya, Dok. Iya Mbah dadi larasi slindure Mbah. Kijing miring bubung cek yaene kok nek wis wengi angel diringke. Randuwe jempol mas,
kijing miring jolalilo parekane jolalilo ade pacote jolalilo kembang jambu diabrut-abrut penyanyine ayu ora duwe jambayi jambayi piye ta gareng garap genti lho gareng garap genti Pakde gareng parikan nggih monggo sing sae lho nggih nggih dadi tulodo lho nggih dadi tulodo jare wis arep umroh nggih umroh sing apik lho ya nggih ayo sida ra sida dunake ora nek dunak jaman saiki Mas Gareng nggih jaman saiki wis ora nek dunak ceting manci ceting apik-apik kuwi oke kok ceting apik oke liyane dunak Blandong piyayi iki kutho kene iki kelurahan ora eneng jayi Blandong merasa Blandong awake wis semene awake ringkih kok Blandong awake cedek telek ngono kok Blandong bareng iya iya cedek telek ya telek parian kok kula kowe muni kan oh iya sar iya rapara gentong gedhe akeh lumute bokonge gedhe akeh lumute mas akeh cing miring mau mas akeh cing miring jolalilo wangi aneh jolalilo ade pacote jolalilo ngoso waya aja ngoso to mas Gara. Nggih. Pareng le. Heeh, parengane. Godhog rontol kayune jero megal-megal. Tore-tore putih. Mas, akeh-akeh iki. Mas, akeh-akeh iki. Dunak weton mati yo. Pak menang bayare geto. Mas, kijing miring. Ayo mas. Kijing miring blandong kayu netek bokok leru sandinge mas kijing miring ayo mas kijing miring blandong kayu necingkong demok bokok leru ketol mas kijing miring ayo mas kijing munggah bareng ora nggawa tali yen mas gareng duwe pelem mana lagi mas kijing miring yo mas kijing miring ana kodhok kok kalung impus berarti saka turung lepus mas kijing miring ayo mas kijing miring wedhus diangkut picak kareng bagus matane patamar mas kijing miring ayo mas kijing miring brambang temumpang poko wis numpang sing urung krasa mas kijing miring mas kijing miring kepang dieneng-eneng wis numpang ngomong urung keneng mas kijing miring ayo mas kijing miring munggah bareng kok gawa wedhus mas gareng rada bagus mas kijing miring mas kijing miring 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 ngulon wasedan ora kelakon kijing miring ayo mas kijing miring brambang temumpang meja yang lalu biar yang lalu kandane kang sekar gaduk lan kembang kembang menor kang semua rob winor lan noyot oyotan kadi
sumo mangembar ambar mawara koko sing tupo kengku malon kalon hawar mego kang membo batoro tan samar pamoreng sukma sinok mayarina ya ing sepi sinimpen telengkeng kalbu pembukaning warana tarlen sakit liyep layaping aluyun lere pacating sukma semusuk mring rasa jati katalika kaya mangkono laju lampahing para Kurawa ngawiseng ya para radya bala lampun tinandra kadya roping jalani diwasa koko sing dupa kanggo melut kening kentiasa ngapeke oh kemengku segung jajahan mendemo baris kang prayit noyo guna saranta dinumpa siku ing pengawak Pandhawa inggih putraku kula Bambang Aswatama wonten dawuh pangandika paman pati marmane siramu pribadi ingsun timbali nengersanipun paman kula mula dadya sumurup punggir Aswatama ing wektu dina iki Kurawa nedya budhal marang negara Jonggribik ndherekke laku ning Senopati Ngastina yaiku Narpati Hingawangga kang mangkono Aswatama ya jodi kangelan undangna marang para wadya bala sata Kurawa miranti gegaman tumbak putung dilandhei bedhil buntet dikoroki pedhang abang diwarangi aja kaya bocah cilik nembang teng ora budhalan nggih. Tansah nembah kang piniji. Sang Aswatama sikra medal.
undang wadya bala mangku. Romahap kang para wadya hanampi dawuhira poko tan wonten kang samya kentun hambung nenggo bendi bidyal sampun paman swanti sawiga ing katirmagang ing dirimboten badhe karo dening damel ingkang putra Bambang Aswata menamung sendika ngestaken dawuh aja nganti lali waliken bendhemu kula plonotna nulinggi sang pati sigra anata baris nyawiji gumolong dampiak-dampiak kumregut lampahe binarong krapiak watang agade kumelar ngebogi